Ditundung kok Tanjung Anom. Kurang ajar. Ora ngerti bapake sapa. Iya, Nduk, ora susah kuwatir. Mangko, Dek. Yen duwe bojo Garbini tak santete, Nduk. Si Guru, kula menika kepengin sanget matur dhumateng panjenengan. Pancen garwa kula menika diterusak mangke mundhut garwa malih. Duwe bojo neh, yo. Garwanipun Prameswari sampun bobot meniki. Wis peteng. Yo ora usah kuwatir. Mangko tak santete, Nduk. Yo, kowe kono. Kowe ngenger sakjerone sentong kono. Menawi sampeyan Yo. ngaten nyuwun pamit wonten baik pangestu. Hei, Jembri Prayaan, ilu-ilu panas mati. Ayo, sabganto karo aku, Mamangkara. Hei, Jembri Prayaan, ilu-ilu panas mati. Ayo, sabganto karo aku. Bakal tak kon mlebu ning jero garbaning wanita. Mula, ayo, gelis budal.
Tak sapune aku tuh mondok ana ing Tanjung Anom. Saiki aku lagi wae karepe sepuh. Tak delok maneh sampura jabang tak kandhut. Iki mono siji watine. Nanging kepiye wae. Aku kudu laku. Joko sampura jabang tak kandhut. Sapa wae ra bakal Aku rumangsa bingung mergo kadang-kadang kurang-kurang duweni papan dunung. Kowe becik aku bali ana ing Taman Sari Tanjung Anom. Dipun kepenakipun jenengan cumun wonten ing Tanjung Anom, Kanggo. Kanggo sakit. Padahal kula sakit, Kanggo. Aduh, lha kenapa kok iso iki bali aku lagi. Menika sami rahayu kula putra kula, Kanggo. Oh, kaya ngono. Anggonmu bebabaran iki mau. Mboten wonten alamat alangan sawiji. Oh, iki ora dadi ngapa. Aku kepengin banget kondang marang putramu. Apa dikeparengake? Panjenengan kepengin ngemban marang putraku. Kaya ngono. Kang supaya aku bisa nular duweni turun kaya jenis Kang Pangapunten, kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan, Kang Mas. Wis jaluk pangapura. Sih. Monggo wis tak tundung. Garwaku lerake ponang si Japang. Ji menika leres Kang Mas, menika sampun babaran menika Dewi Kumini menika Kang Mas. Dewi Kumini Gitu. garwaku sing dak tresnani. Wis kelakon sliramu kuwi ngelerake si ponang Japang. Mong aku kepengin pirsa, kepengin bokong dening putra. Foto sisa penjangan ban marang putra kami. Yen toh kula sawang kadanipun penyangun kasanget. Kendhaipun kula mawon ingkang ngemban putra kula. Sing aku kepengin diajeng. Pene anu lawanan. Coba aku tak tunduk pirsa. Weluh, tatap.
sopan. Bagus napa ayo Kang Mas? Babar pisan ora ngembari kawujutanku. Malah kapura putraku ke cacat. Kowe ora mangerteni. Dewi Kumbini. Kowe bocah wadon sing tak gadang-gadang. Minangka dadi garwaning Tanjung Anom. Nanging cetane kowe wani tumindak sending. Kuwi dudu putra. Putra Nalendra ana ing Tanjung Anom Turasing dudu kaya ngono. Ora percaya bapak. Dewi Kumbini. Aku ora bisa nampa lawan kahanan kedadean ana ing dina iki. Mergo wis kebacut putraku lair kawujudan cacat. Kuwi cetane dudu putraku nanging kowe tumindak sedeng. Dina iki ora ana bumi sak cengkah minggaing Dewi Kumbini. Kudu migrat ing Tanjung Anom. Kowe gelem minggat. Kowe gelem minggat apa ora Kumbini? Aku njaluk pangapura kelawan sliramu Diaji. Kabeh mergo saka kaluputanku, aku nganti tegelan mentolo nundung kelawan sliramu sing tak tresnani. Boten dados menapa Kang Mas, kula saged mangertosi kahanan ingkang panjenengan sampun dumadi sak dinten sak mangke Kang Mas. Saiki wis kelakon, minangka sliramu bakal tak pundhut garwa Prameswari ana ing Tanjung Anom. Kaya ngono Kang Mas, palenjahan Prameswari panjenengan wangsulake malih dhateng kula. Matur nuwun sanget Kang Mas. Sampun kongsi garwana kula tresnani panjenengan lho Kang Mas. Ayo padha manjing ana ing tilam paguyuban.